Pun terang udane Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah. Yen nganti udan terus ki sepisan mesake Pak Margono sak keluarga. Angka 2 mesake sing mirsani, angka 3 mesake sing padha bakul. Alhamdulillah dipun paringi tingkas nadyan mau lunga teka. Ya, aku wis perang karo udan mau, Nduk. Ya. Yen sing lenggah ana sisih mriki pundi? Kidul nggih. Kidul aman mergo enten tendhanipun nadyan to udan mboten kudanan. Ning sing lenggah wonten sisih kilen Bapak Ibu. Mergo senenge karo budaya dhuwur tanpa ana tutupe, udan kaya apa tetep kepareng mirsani wayang. Dadi upamane sok kabeh ki seda utawi piniji sowan kalian Gusti Allah sing mlebu swarga dhisik dhewe sisih kulon kuwi lho. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
putri ya kuwi Mbak Yumu Siti Mardian Isra ASPD, temanten kakung ya kuwi Roko Mas Bagus Ilyas Revi Vandiono ya.